Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing anak-anak kelas 6 SDI Al-Huda 2 Kota Kediri. Ing injing menika Ustadzah Ismi badhe maringi piwulangan bab enggal nggih menika bab 3 ingkang judulipun migateake basa krama inggil. Nah, anak-anak sampun sami semerep nggih napa ingkang dipun sebut kalian tembung krama inggil. Kaping sepindah ingkang dipun sebut kalian tembung krama inggil nggih menika tegese tetembungan ingkang dipun damel kalian anak nalika badhe matur dumateng tiyang ingkang yuswane langkung sepuh. Artinya, tembung krama inggil adalah kata-kata yang digunakan oleh seorang anak ketika berbicara dengan orang yang umurnya lebih tua daripada kita. Nah, anak-anak, ing bab niki Ustadzah Ismi sampun damel rangkuman dateng modul sampean nggih menika modul gangsal ingkang judulipun migateake basa krama inggil. Ing bagian niki Ustadzah langsung maringi sampean tulodo ukara ingkang damel basa krama inggil. Sampean supaya saged memahami langkung tebih materi niki sampun Ustadzah damelaken rangkuman dateng tabel wonten modul 3 ingkang judule migateake basa krama inggil. Saklajenge berikutnya mari kita sesarengan sinau matur damel basa krama inggil. Tulodo ingkang sepindah nomor 1. Simbah putri seneng mangan sego pecel. Yen didadosaken damel krama inggil nggih menika Simbah putri remen dahar sekul pecel. Tulodo ingkang nomor kalih. Bapak lagek teko saka kutha Yogya. Yen didadosaken krama inggil nggih menika Bapak nembe rawuh saking kutha Yogya. Saged nggih? Tulodo saklajengipun nggih menika nomor 3. Budhe Diah lara weteng amarga mangan pedes. Yen didadosaken damel krama inggil nggih menika Budhe Diah gerah madaran amargi dahar pedes. Tulodo ingkang nomor 2 nggih menika Simbah nangis amarga Budhe Lastri mati. Yen didadosaken krama inggil nggih menika Simbah mular amargi Budhe Lastri sedo. Tulodo ingkang nomor gangsal nggih menika Pak Dedirman lunga menyang kutha Surabaya. Menawi didadosaken krama inggil Pak Dedirman tindak dateng kutha Surabaya. Nah, anak-anak, menika tulodo-tulodo caranipun badhe matur ndamel tembung krama inggil. Sepindah malih Ustadzah emutaken menawi sampean badhe matur dumateng Bapak Ibu, Simbah Kakung, Simbah Putri utawi Pak De Budhe, Pak Lek Bulek, sak sagetipun
Engkang sae niku ndamel basa krama inggil, nggih. Jadi kalau kalian akan berbicara dengan orang tua, misalnya bapak ibu, kakek nenek, Pak D, Bu D, tante dan om, sebaiknya menggunakan bahasa krama inggil, nggih. Anak-anak niku piwulangan engkang saged Ustazah Ismi aturaken ing wekdal menika, mugi-mugi sedanten engkang kita pelajari dinten menika basa Jawa bab 3 migateake basa krama inggil saged maringi manfaat dumateng Ustazah lan sampean sedanten. Mengke ampun kesupen tugas basa Jawa Ustazah kirim lewat WA engkang nomor setunggil kedah dipun serat harus ditulis teng buku kecil lan diwangsuli pitakon-pitakone. Ngoten jeh, sampun cekap, mugi-mugi manfaat. Ustadzah akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.